dikungkum, dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Lagi wingi mareang menggawe neng Orea ning daerah Cibiuk karo Cibrengkok sakian reang menggawene ngalih nanjangi karo Kang Tarum. Kang Tarum, jero tecedek sawae. Ki, samene ki. Wah, delon kulat kalit guys Kang Tarum. Wadah, ya kengser kana klenengane ke Kang Tarum kah. Oh, Delon ningon. Posisi ning Cibrengkok ini ning Panongan reang ki. Lagi wingi mareang ki menggawene ngorea sakin mareang ki nanjangi masih ning Kang Kajalip. Kang Kajalip lagi sakit nih melasakan. Aduh, semoga Kang Kajalip sehat selalu lah, gak waras maning. Ya wis guys, kira mamula ku apa baik. Menggawe ngorea ayu, nyabuti wini ayu, ki nanjangi ayu. Ya wis ki delengen aku ya, sampean di jero ya kira pengen nanjangi. Ya wis, delengen aku. Suruh banget guys. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, wis. Pokoknya malam nang wadon, ya bro-bro bisa lunga menek. Ora, dengan tuh, dengan. Kulit kalet, gua nggak nyambungan ini. Wah, Kang Tarum nih ngon, dengan. Aduh, seru banget guys. Wih, ada satuan lemude. Satuan lemude kepangan. Aduh, nanjangnya kas jore ya, nanjangi maning kok arep jore maning Kang Kajalip ki. Posisi Cibrengkok. Aduh. Seru guys. Semangat, semangat.